Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lirite talal wali syafaati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sahbihi wa ala alihi wa tabi'ihi wa khususan ilmu ilmu kitab nata ila sandari wa usuli wa furai wa man tasawuf ila ismail mahmul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qala ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahunna yatanazalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Danten para sesepuh biniswa ingkang kinabekten, danten para bapak-bapak ingkang kinurmatan, danten jamaah pengaosan ingkang dipun miyakuti dening Allah Subhanahu wa taala. Sumangga kita dherekaken muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi kanugrahan rahmat hidayah senantiasa terlimpahaken dumateng diri kita. Kita saged pipanggihan belajar nggih tolabul ilmi agem bukti diri kita cinta dumateng Allah Subhanahu wa taala lan Rasulipun. Salam sholawat ugi katur dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung kemawon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Otik megata sira ay hajib tegese mahjubna sira wa manik lan nyegah sira. Ewan pinggir kene Pak. Pinggir mawon. Nggih ndak derek sabotase. Langsung nggih. Wa manik lan nyegah sira as-sairina ing lumaku lahu maring Allah wal wasilina lan tumeka ilahi maring Allah min ru'yati a'malihim saking ningali sangka amali sira kabeh adh-dhahirati kang pertela wa syuhudi ihwalihim lan nyekseni tingkahmu kabeh alqol biati kang rupa ati laki nasabab angin tetapine sebab fi ing kita ifataini ing dalem putuse pantan loro mau andalika saking mengkono iku mutalifun persulayan utawa beda-beda. Ama sairuna napun utawi wong kang lumaku kabeh fali anahum krana satemene sairuna ilallah iku lam yatahaqqaqu ora padha ngehaki ora padha ngiyakini asidqa ing kebenaran ma'allahi sertane Allah fiha ing dalem mengkonolah ahwal fiha ing dalem mengkonolah amal
Wadhalika lan utahe mengkono li ru'yatihim krana dene ningaline mengko aladina nukson nakison ing suda biadami khuduri kulubihim kelawan ora onone hadire aladina ma'allah sertane Allah ala fi'liha ari kalane ngerjakake ketaatan pahum moko utawi mengkono aladina iku daiman selawase iku mutahamuna padha salapahan nufusahum ing awak dhewene fi taufiyati amalihim ing dalem nuhoni pira-pira amale aladina haqqaha ya hake amal wa fi sifai ahwali kulubim lan ing dalem bersihe tingkai atina ladina maka nadalika moko ana apa mengkonolah amal iku sababan dadi sebab fil baraati ing dalem lebaran min ru'yatiha saking ningali amal wa syuhudiha lan nekseni amal wa amal wasiluna anapun utawi wong kang wusul kali annahu krana sak temene wong wusul iku ghayyaba ghaib hum ing mengkonalah wong wasilun bisyuhudi hi kelawan nyekseni Allah anha saking punah amal ai annahum tegese wong wusul iku nasibu nisbatake ha ing amal ilahi maring Allah tabarian hare lebaran min haulihim saking tingkai aladina wa kuatihim lan kekuatan aladina oto maka dadi pegot bumi aladina andalika saking mengkonolah amal suhu dahum ing nesenine amal nesene aladina lahu maring Allah fi hadrati korbi ing dalem ngersane pengirane pun nggih dadi niki semasuk niki radi angel. Jadi kemarin niku kan kita belajar ngeten nggih. Kita niku Allah Subhanahu wa taala niku diparingi tuntunan. Tuntunan sing jenenge agama. Pramila agama niku dinamakan tuntunan karena itu adalah dari Allah yang hakikatnya menuntun kita. Jadi pemawai dhewe niku kon mlaku dhewe niku asline ora iso. Umpama sampean niku beramal agama sing rupane salat, sing rupane puasa, sing rupane zakat, haji, kurban dan lain sebagainya. Kuwi enten rong perkara. Siji niku rupane hakikat, nomor loro rupane adat. Jadi memahami agama niku kudu sampean pertama niku paham hakikat. Hakikate amalia awake dhewe niku muncul sangka Allah Subhanahu wa taala. Pramila dipun wastani tuntunan. Bayi cah cilik niku dituntun mergane rung iso mlaku. Nggih. Dadi bayi niku dituntun merga rung iso mlaku. Nek sampean wis gerang ngeten iki dituntun mergane napa? Lempo. Seterus. Lah mulane kuwi mau kadang awake dhewe niku dadi enten loro. Enten dituntun niku merga bayi parang rong iso mlaku, enten wong tuwek niku dituntun merga niku lara utawa wuta. Jadi tiang niku perlu tuntunan itu gara-gara satu mungkin tidak tahu, nomor loro dia lemah apes, nomor telu karang dek niku kaya cah cilik. Posisine awake dhewe dalam agama ya kaya ngono kuwi. Pertama, agama niku tuntunane Gusti Allah. Nggo mbimbing awake dhewe ngarahke awake dhewe mergane siji mungkin awake dhewe nek cek cilik ya kaya kowe cah cilik urung iso mlaku pancen belum tahu apa-apa. Nek wis gedhe niku sampean niku dituntun mergane napa apes ya mungkin lara, sing lara ora ragamu ning batinmu. Mulane perlu sing jenenge tuntunan ya kuwi agama. Ngoten. Lah saniki ngeten, kowe ngamal agama niku seolah-olah kadang niku wong niku rumangsa nek kuwi aku sing iso ngamal. Padahal nek diwastani tuntunan niku ora mungkin metu saka awake dhewe. Wong tuwa nuntun anak, kuwi anak urung iso mlaku. Nek anak iso mlaku masa dituntun barang. Lah ngoten to. Ngoten. Enten urip niku nggih ngoten. Hakikate amaliyah niku Gusti Allah nuntun kowe. Dadi metune amaliyah niku sangka Gusti Allah. Ning secara adate kowe kaya sing ngamal. Nggih mboten?
aku iso ngamal niku adate menungso. Dadi ngeten. Kaya dene wong niku ajak-ajak dateng kesaenan niku nggih. Dadi ngeten. Ngendikanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala, kuntum khaira umatin uhrijat linas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa minuna billah. Kowe iki sak api-api umat sing ditokne nyang menungso. Sing ditenger wong apik apa? Ta'muruna bil ma'ruf, kowe ngajak kesaenan. Koyok-koyok kowe sing ngajak kesaenan, ngajak kebaikan. Padahal asline awake dhewe niku ya gak iso. Umpamane tak bayangke ngeten nggih Pak nggih. Awake dhewe niku secara hakikate niku lak kaya wayang. Wayang ya. Wayang kuwi obah diobahke dalang. Ngomong sing ngomong ya dalang. Nek wayang kuwi iso obah dhewe, nggih. Wayang wong. Wayang kulit niku lho. Wayang kulit obah dhewe niku apa medeni to? Nah, wayang ini kok ora iso obah dhewe nek ora diobahne dalang. Moko hakikate obahe awake dhewe amaliyahmu cek gunemahmu sik perbuatanmu ku ya muncul saka Gusti Allah. Ning secara adat wong delok wayang niku gelo Bagong ngomong lak ngono to. Ya ora. Gelo Janaka agek Semar ngeco wantah ya ora. Padahal sing ngomong sapa? Dalang. Dalange jenenge apa Semar? Ya udu to. Tapi sing mbok arani tetep dak napa Semar ngecowantah. Mergane napa lakone Semar sing akeh napa omongane niku Semar kei dawuh karo Punakawan karo ibarate mong-mongane. Terus diarani Semar ngecowantah. Padahal sing ngomong ya dalang. Apa ya Semar ngomong? Yo gak, Pak. Ya sama awake dhewe niku teng Gusti Allah Subhanahu wa taala niku dibombong. Secara hukum adate kaya-kaya kowe sing ngamal, kaya-kaya awake dhewe niku sing mengajak pada kebaikan, kaya-kaya awake dhewe niku sing iso berbuat baik. Padahal jane hakikate ya ora iso apa. Ning secara hukum adat, kowe iki bar salat Kang iya lak ngono to. Kowe iki bar puasa Kang iya kan ngoten. Tetep kowe ngakoni aku bar poso, aku bar salat, aku bar zakat, aku sedekah, aku haji. Tetep kowe ngakoni ngoten. Niku secara adate menungso. Ning hakikate asline ya ora iso kecuali dituntun karo Gusti Allah. Dong ya niki. Dadi mulane wingi kowe aja seneng karo amalan kuwi seolah-olah kuwi muncul saka awakmu dhewe. Kowe seneng karo amalan bahwasanya nek kowe kuwi agek dituntun Gusti Allah ana dalan sing apik, ditunjukkan pada kebenaran, pada keselamatan. Dong ya. Dadi nek sampean ngaji niki engko ngamal niku ya secara hukum adat iki aku sing berbuat. Tapi hakikate dudu aku niku titahe Gusti Allah. Sehingga umpama sampean niku arep sombong, arep kemaki, arep kumoluhur, arep pamer amaliyahmu, lah sik tak pamerke apa wong aku sak derma mung dituntun. Wong cah cilik dituntun wong gaya. Lah wong tuwa ibarate lempoh dituntun ya ngono enggak gaya lho to. Lah sik arep digayake apa, Pak? Sampean pamer wis tuwek lempoh ibarate stroke apa utawa wuta, terus dituntun gen iso mlaku. Niku aku iso mlaku ngono terus ya. Ora patut. Ya sama kita ngoten niku. Nek sampean ki membanggakan amaliyah seolah-olah kuwi kowe, ya padha wae kaya wong wuta koya nek aku kuwi iso mlaku. Padha wae cah cilik ditetah rumangsane dheke sing mlaku. Nggih ta? Nah niku. Dadi wong bangga karo amal seolah-olah dheke sing ngamal kuwi kaya dene wong sing dituntun ning rumangsa mlakune kuwi mlaku-mlakune dhewe. Padahal nek ora dituntun ra iso mlaku. Paham nggih? Nah, ya nek sampean paham ngoten niku jadi mulane ngerti hakikat ya Pak ya. Kanthi awake ngerti hakikat, ora gur adat. Nek adate ya kowe sing ngamal, kanca-kancamu ya ngerti sing haji ya Pak kae, sing sedekah ya Pak kae, sing kurban sapi gedhi ya Pak
Bae ngono ya engko dilongkas. Dilongkas ya. Ha niku. Ketoke wis ngono kuwi. Iku hukum adate menungso. Ya padha wae kaya wong desa niku lha ngeten Pak. Sampeyan niku nandur napa nggih? Tentang mriki nandur pari ya, nandur pari. Sampeyan nandur napa Pak? Nandur pari. Padahal sing mbok ceblukne kuwi parine apa wit pari ya? Wit parine to. Iya, masalah ngene wae nek wong dhuwur gampang lombok ngono lah ya lombok. Sampeyan nandur apa Pak? Nandur Lah nek lombok rasa ditandur dol nyang pasar kono, ya toh. Terus nandur wit. Asline lah nandur wit lombok. Nggih. Ning secara bahasane mesti dadak ngono. Nandur apa Pak? Nandur wit lombok. Ya aku ngerti ya anglang ngono to. Ya umume biasane ngono. Dene sampean karo kanca niku nah, aku njilih rek utawa njiluk rek? Jileh. Jileh apa njaluk? Jileh. Nek jileh kudune ra kelong. Ora dibalekne sisan. Ah, niku gase niku sampean ceklek ning ngaten niku sanggar murup niku lha ya kelong to. Lah berarti niku jileh apa njaluk? Njaluk. Njaluk. Ning bahasane kowe piye? Jileh. Lah ya wis, mergane niku apa gembungane Bali ning asline isine entek. Entek ngoten niku. Ya sak rokoke sisan wae kacau. Yo. Ya wis pokoke jileh-jileh ngono wae iku bahasa adate jileh rek. Ning asline Jalo. Wis ngoten niku. Ya padha. Mulane teng tafsir niku nek bahasa tafsir niku, sampeyan nek arep nafsirke Quran niku kudu ngerti. Iki bahasa nek sangka Gusti Allah ki hakikat. Nek secara hukum menungsone kejadian napa kejadian amalia niku secara hubungan antar manusia kuwi jenenge adat. Dan yo napa merane adat ya kacau Kang. Misalnya contohnya sampeyan ngene, intan surullaha yang surkum. Sapa wonge nulung agamane Gusti Allah kok bakal ditulung. Ora asline ngoten Gusti Allah ki butuh kowe ngono apa piye? Ndak. Iya ta? Mun kok Gusti Allah SWT nek mbok tulung agamane terus wah piye iki aku bingung ki mbok tulung ngono. Atau kewayane, wah bagaimana Allah nanti kalau tidak saya tolong agamanya, nanti bagaimana nasib agama? Cok gawayamu eram. Koyok-koyok nulung agama, ini bahasamu lah yang ngono toh. Koyok-koyok nulung agamane Gusti Allah. Iku bahasa adat. Nek hakikate Gusti Allah rasa mbok tulung agamane niku ya tetep jalan, Pak. Oleh nek sampeyan ngoten niku agama ya tetep jalan. Makanya dengan adanya kita beramal niku rasa kemaki, rasa kumulur, rasa rumangsa nek aku ki berkontribusi nek karo agama. Ora usah ngomong nek agama ki ra nek aku bagaimana nasibnya. Lho, ya baik-baik saja. Jamaah kene nek ra nek aku napa jalan lho gayane ra ukur ya toh. Ya tetep jalan kan nggih. Itu tetep jalan. Mulane penting nggih ngaji hakikat niku penting. Karena nggo meper atine awake dhewe. Nek sampean ngajine gur adat, syariat, sok-sok koyok-koyok niku sing ngamal kowe. Paham nggih? Nah niku dadi enek rong bahasa, enten dua istilah. Nek sangka Gusti Allah niku hakikat. Hakikat niku kenyataan asli. Ning kowe ngamaliah abendina ya adate ketok-ketoke kowe sing berbuat. Dan terus niki ngendikanipun hikam ngeten nggih. Kotik ai hajib wa mani as-sairina lahu. Putuskan ngene tinggalno. Utukmu rumangsa kowe iki iso mlaku maring Gusti Allah. Wal wasiluna ilahi. Lan tinggalno tukmu rumangsa kowe iki iso wusul maring Gusti Allah. An ru'yati a'malihim. Nek kuwi mung muncule sangka rumangsa gara-gara amaliyahmu. Jadi ngeten, tinggalkan kamu merasa bisa sampai kepada Allah. Kamu merasa bisa sampai kepada Allah nalikane nek kuwi ketika hal tersebut itu kau yakini muncul ataupun bisa gara-gara amal perbuatanmu atau amaliyahmu. Yes, paham nggih? Dadi ngeten aneh ngeten nggih. Sampai nek ra paham pelajaran tasawuf niku,
Pelajaran ta'awun niku lak pelajaran wong gen usul karo pangeran. Gen suluk mlaku ngambah dalan iso teka pangeran. Niku men kleru nek ora dipelajari. Lah pelajarane napa? Nek kowe rumangsa iso usul nek Gusti Allah, kowe cedhak karo Gusti Allah, kowe dadi kekasih Gusti Allah, kowe dadi rumangsa wong sing soleh, wong dadi sing wong mulya tengarsanipun Gusti Allah. Nek kuwi rumangsamu gara-gara amalmu, kowe rasah ngono kuwi. Ngeten nggih. Mergane ngeten, sampean ketika merasa bahwasanya bisa sampai kepada Allah terus gara-gara amalku, niku hakikate sampean niku lam yatahaqaqu sidqa ma'allahi fi. Sampean kuwi asline ndak punya napa nggih? Tidak ada hakikat kebenaran antarane sampean ki karo Gusti Allah. Mudeng ya. Kira angel ya. Angel ya rada. Angel. Dadi ngene lah wong niku lek ngeten nggih, pelajarane agama niku lak wong iku kon teko nyek pangeran, rumangsa usul. Usul niku ya teko pangeran ngono. Lah nek kowe kuwi iso usul iki gara-gara yakin ki sing iso musulke nang pangeran niku amaliyahmu mending kowe rasah ibarate ngono kuwi. Dadi luwih apik kaya apa? Ya apik kalau wong biasa ngono wae malah wis ngamal-ngamaliyah. Maksudnya ngeten nggih, kadang ngoten niku tiyang niku ketika dia punya satu tujuan untuk sampai kepada Allah terus tirakate diokehi, ngamale diokehi. Lah secara tidak langsung rumangsane niku mengke sing nekake dheke mek Gusti Allah, sing dadekne niku soleh solehah niku amaliyah. Terus rumangsa cedhak karo Gusti Allah gara-gara amale. Ngono kuwi jenenge yakine karo amal. Ora yakin karo Gusti Allah. Nggih padha niku wau. Wong gur dituntun kok rumangsa iso mlaku dhewe. Paham nggih? Nah niku. Dadi ya wis nek urusan iki sadurunge dituntun ya wis kowe ngamaliyahke tuntunane Gusti Allah mung sadurunge wong dituntun wis ora usah ngaku nek aku ki teka Gusti Allah gara-gara amalku iki. Mergane ra patut aku ngaku wong sadurunge mung dituntun. Maka nanti yang bisa menyampaikan Anda kepada Allah itu Allah sendiri. Sing sampean niku mungkin iso sampai tujuan yang dikehendaki itu ya Allah sendiri. Ya sampeyan ngeten nggih, cah cilik pengine ibarate nyang taman. Utawa wong tuwek sing wis mupo, wis jompo, wis setruk pengin nyang jeding. Niku mengke sing iso nekake niku lak ya sing nuntun. Nggih napa nggih? Nggih. Sampeyan teko jeding, ya wis sing tuwek ya sing tuwek, teko jeding. Niku yakin kuwi iso ora dituntun teko apa ora? Paling deprok ngobrok eneng nggon iya ra. Lah gara-gara enten sing nuntun sampean iso teko jeding. Berarti yang menyampaikan kita ke jeding adalah apa orang yang menuntun kita. Cah cilik ya pengen yang latar. Jane ora iso mlaku, urung iso mlaku. Mbrangkang iki ibaratake ajaran. Tapi dhek iso teko latar gara-gara dituntun karo bapake. Sehingga yang menyampaikan kita kepada tujuan kita adalah orang yang menuntun kita. Padha sampeyan kuwi iso teka maring Gusti Allah sing mbok tuju ya gara-gara dituntun Gusti Allah. Mulane wingi kula aturaken bima arafta rabbak. Kowe kenal pangeran gara-gara sapa? Araftu rabbi bi rabbi. Laula rabbi ma araftu rabbi. Aku kenal pangeran ya gara-gara pangeran. Nek aku ora ibarate ora dikenalke pangeran, aku mungkin ya ora kenal pangeran. Paham nggih? Dadi ora gara-gara sapa-sapa, ya kowe kenal pangeran ya gara-gara pangeran. Mergo dituntun karo sing jenenge agama. Lah terus ngono kowe aja ngaku-ngaku nek amaliyahmu ning agama kuwi sangka awakmu dhewe. Dadi nek kowe rumangsa iso usul karo Gusti Allah gara-gara amal, wis tinggalno. Perasaan ngono ki tinggalno wae. Dong ya. Mergane nek mboten
napa pelajari ngoten. Ya selama niki kan ngeten nggih. Wong niku saleh, iso mencapai derajat engko terhormat. Atau maneh mung sadurunge terhormat di mata masyarakat nggih. Ketok siji Pak Haji, nomor loro Pak Ustaz, Pak Kiai engko dijeluk Al Mukarram. Sahibul Sa'adah wa Fadilah. Wis ngoten niku to. Wes ngono ya suwenenge ra kur MC ning ngomong ngono ya suwenenge ra ukur. Koyok-koyok iso mencapai derajat kayak gitu. Niku gara-gara pedheke ngaji. Mondok 15 tahun, apa meneh salate duha dilakoni, salat tahajud ora tau kendhat. Ya jamaah ra tau kendhat. Apa meneh salat rawatib wis awabin. Poso Senin Kemis, poso Dawud, poso ngrowot, poso apa bilaruh barang. Perlu patuh geni sisan ini ya. Wis ngono dilakoni ku kabeh dikiran ra tau kendhat sing ibarate sedina ping 5.000, ping 7.000, ping 10.000. Gara-gara ngene diceluk sahibus sa'adah wal fadilah wal karamah. Wis Ustaz Kiai ngeten tirik-tirik kae engko jenenge ngarep niku cek KH Kiai Haji sapa mburine cek SOS apa sarjana MAG Magister Agama yo ada weret ngene ngono terus rumangsa usul mek pangeran sawenenge ya rakur. Lah ketika seperti itu sudah hentikan nggih hentikan mencapai derajat seperti ini mung sak dermo aku dituntun pangeran. Wis dong nggih. Nggih, pun. Wis niki hakikate agama. Pramila ngeten nggih, tiyang niku kan mengke ngeten. Ma basakot aksonudilin ila ala badri tomin. Niki hakikat napa makalah nomor kalih nggih tak lanjut nih. Ma basakot ora dadi dawa apa aksonudilin cabangane kehinaan ila ala badri tomin kejaba ing ngatasé wong kang nyebar winih tomak. Jadi tidak akan tumbuh cabang-cabang apa itu? Tidak akan tumbuh panjang dahan daripada kehinaan kecuali atas orang yang menyebar benih tomak di dalam hatinya. Jadi ngeten, di dalam agama pun sampean niku nek duwe sifat tomak niku kekarepan sing berlebihan. Ya ora gur panganan tok Kang, nek tomak panganan itu ringan nggih. Gur sampean tomak masalah panganan niku ora pati masalah. Nek tomak masalah nanti di dalam urusan agama niku bahaya. Tomak dalam urusan agama niku napa? Nggih macam-macam. Satu, wis pengine aku ngapunten lho ya ngapunten. Lane nek adat kula niku jenenge masjid ngoten niku ngimami niki sing asingah. Sing teko sing ketok luwih akrok sing ngimami ngoten mawon. Ya ora dadak ngenteni Pak Kae ngasih ibarate ngasih selawatan kula kadang riyen niku ngeten nggih. Enten daerah-daerah ngaten niku imam niku paten. Jadi ngasih jamaah niku selawatan ngasih suwi setengah jam lingak-linguk mburi. Pak Imam urung teko. Wis dilanjutne selawatan. Nah, sing nunggu kene ngasih ibarate wudu ping pindho les ngentut barang. Ayo ta wis ngasih krasa nguyon neh bali nyang jeding neh. Imame urung teko. Ngoten niku. Lah karep berarti imame ra teko-teko nek sing kira rumangsa rodongan akhire maju agek Allahu Akbar imame teko ngoten niku piye Desa ngoten niku lanjut sabar dilanjut niku bar salat piye Pak imame niku terus munggah mimbar terus maju ngoten niku kan kepengimaman ngoten niku terus dalil paduke apa wis terus niku dalil aja ngasih wong nglancangi wong nglangkahi wong sepuh niku pramila kathah nggih kathah tiyang niku istiqomah cek ngimami istiqomah sing dadi takmir istiqomah sing dadi napa nggih ibarate rumangsa pemuka masjid atau pemuka agama niku ibarate gak gelem dinding padahal niku sing generasi muda ngoten niku ya akeh sing lulusan pesantren cah nom-nom ya akeh ini ndak kei kesempatan ngoten niku do sambat kok titenono ya titenono ini aja niteni lho ya. Ditenonen aja niteni. Aja ngarani maksudnya ngaten nggih.
wong nek kesuwen dadi takmir masjid, mulane aku gonta-ganti ya. Ya, kesuwen dadi takmir apa meneh digeser ora gelem. Ditenono anake niku lak angel ditata. Tenan niku. Mergane napa? Padahal niku dhek ya ibarate pemimpin masjid ya istiqomah ngimami sing ibar ngordinane masjid dheke terus. Siji arep diganti gak gelem. Lah niku sambat teng kiai. Nek niku kathah tiyang sambat ngoten niku. Lha niku kejadian ngoten niku pirang-pirang, Pak. Mboten siji loro. Tenggen kula bareng ya ngoten niku. Dadi awet jaman riyen niku masjid berdiri ngoten niku ya dhek sing dadi takmir. Masih nyebut ngene, oh masjid kene iki nerane aku apa iso ngadeg lho ngoten niku. Lah niku ngapunten nggih anak-anake niku ora ana sing kena ditata, malah dolanane ngeslot. Lah piye to, Jal? Jemene kok dadi santri. Lah niku sambat teng Kyai lho, Mbah, mun kula niku pun istiqomah. Awit jaman riyen niku dados takmir. Ngimami terus. Napa program masjid niku pun sak kula sing koordinasi. Mosok kula lajeng nata anak kula men mboten ten sing blas mboten terus. Salat niku men angel. Dadi sampean istiqomah, Mbah. Nggih istiqomah. Lah nggih gara-gara niku salah jenengan. Lho istiqomah kok salah to, Pak, ngoten niku. Lah iya sampean istiqomah apa epeh? Istiqomah apa epeh? Epeh kan padune ndak digeser ya toh. Lah niku. Lah niku jenenge tomak, Pak. Makanya tomak itu menghancurkan. Sampai neng nggon agama, tomak kuwi ngrusak. Nggih. Dadi akhirnya dengan tomak niku seolah-olah sampean itu menyebar benih kehinaan dalam diri Anda. Dadi ketok niku mulya, gen kamulyamu kuwi ra kegeser ning secara tidak langsung gara-gara tomak, gara-gara epeh, gara-gara sampean niku gak gelem dindih, niku aja dalile istiqomah. Nah niku malah dadi ujung pangkal dari awal kehinaan. Anake ra iso diatur, bojone ra iso diatur. Wong kudune niku dadi percontohan, malah sakniki wis ora iso dicontoh blas. Anake gaene ngeslot, salat wis blas ya to, rambuté semiran. Terus piye Jal? Ngasih ngentekke bondo pirang? Iya entu sing ngasih berarti niku pasang. Apa slot iki piye to? Ana 30 juta, akhire jebulke wise ya ora ana apa-apa. Ana sing ngasih adol lemah barang. Piye Jal? Ngono anake takmir piye jenenge yo ya repot nggih. Niku gara-gara napa? Istiqomah apa epeh? Epeh. Lah niku jenenge tomak niku menghancurkan. Jadi ngeten nggih di dalam agama niku rahmatan lil alamin. Kabeh wong niku berak etuk rahmat. Pramila ketika hal-hal tersebut itu bisa dilakukan orang lain, berilah kesempatan kepada mereka. Aja mbok epehi dhewe. Pramila ngeten nggih, tomak niku ndadekne wong niku ora duwe isin. Yo, ora duwe isin, ya ora. Lah nek digagas wis tuwek, mben ngono ya isin to. Masa pemimpin iso ora pati iso, kula tak watuk ngene jek ngeng-ngeng ya. Wong ora teko ya ta. Wah, ora ngarani. Maksud ya aja ngono kuwi sampean kok nek wis iki enek sing lulusan anyaran wis kuwi maju. Ngene dadi nek kula ngeten Pak, momen Ramadan ngoten nika. Momen Ramadan ngoten niku manfaatno bocah-bocah sing mulih mondok, mulih nyantri. Kan do enak mah kabeh to. Kuwi kon munggah mimbar, kon ngimami. Sampean sing wis tuwek sak jaman biyen sekarek penasehat, penak makmum enek mburi, engko kurange apa kae ngene lho, gur karek ngarahke. Lho kurang penak ora. Niku penak to? Lho senenge ngoweng-keng ya to. Sak upamane Ramadan momen ini pendedikasian mumpung sing ngrungokke oke ya akhire ceramah nek rung sak jam ora wis ora rampung-rampung baleni nah arek rampung baleni meneh dalile kapan lagi. Oh ya iya to lha oleh Ramadan iki sing ngoten niku kacau nggih. Dadi ngeten wonten diri menungso niku wonten sekawan mutiara. Ini kok kita pernah saya libat niku ngeten. Inna fi bani adamin arbaatu jauharin. Sak temene wonten ing dirine anak Adam niku wonten 4 permata. Nggih, 4 permata.
yuziluha arba'u sifatin madmumatin, yang mana 4 permata tersebut itu bisa hilang karena 4 perkara yang hina. Pertama, permata sing enek awakmu niku al aqlu, siji akal. Nomor loro wadinu, agama. Nomor telu wal haya'u, isin, duwe isin. Nomor 4 wa amalul sholehu, amal soleh. Eling-eling ya. Nah, kuwi duwe papat iki to, Pak. Siji akal, nomor loro agama, nomor telu isin, nomor 4 amal soleh. Lah saniki sing ngilangke napa? Innal ghadaba yunazzilu akla. Pertama, nesu emosi kuwi sing ngilangke akal sehat. Endang jajal wae. Kowe nek nesu ngono lak kalap. Ya toh? Wis ora iso berpikir jernih. Akal niku ilang gara-gara sampean niku emosi. Mulane sifate wong takwa niku bola-bali Gusti Allah ngendikaken wal qadiminal ghaidha. Nek kowe iki iso menahan amarah. Ning menungso ya tetep eneng sing marakne perkara kuwi dadekke muring. Ya model kuwi ngono ta. Mulih ora nek lawuh, muring, piring melayang. Mulih ra gekke wedang. Ngamuk, apa neh? Mulih ra digodhokne banyu. Ngamuk. Yes modele men cawong lanang lho ya ngoten niku to. Mulane bola-bali ta ngeten iki. Kowe ngomak ngamuk bojomu. Kuwi lak gara-gara rumangsa istri saya adalah hak penuh milik saya. Ora saiki nek kuwi hak penuh milikmu seutuhnya, mbiyen entukmu mahar pira? Endang pira? 250. Pira Dang? Ora bares paling seperangkat alat salat bayar tunai kok. Iya ta? Rahasia orang ngasih 50 juta ya. Lah saniki paling 250, jaman-jaman isian sampean 250 wis jos, Pak. Ora tak omong nggih, entek beji kono kene. Nah, beji, ya ngerti lah. Iku 250 pirang wengi? Arep pandhan meneh. Lah ya 250 gur sewengi lah ngono sampean iki baret 250 tok merasa milik seutuhnya terus ngomak ngamuk. Lu sampean nek ngamuk ngono 250 tok nggih ya ngono piye to? Remuk ora desa, isin aku. Ya, ora rasa ya. Akal sehat kita itu jadi hilang. Mulane sampean ngamuk niku akal sehatmu dadi ora iso mikir. Ya kuwi mau, sampean peh lanang eneng omah rumangsa dadi pemimpin. Ya pemimpin nek pas wong pemimpin negara ngamuk angtok ngene. Terus kowe ra mikir ben iki aku ngeki mahar pira kok ngomak ngamuk. Pikir ngono. Ora tekan. Lah. Sadar saiki. Ya gara-gara tak omongi, ora tak omongi wis lanjut ngono ya. Ya Allah. Yes. Ngoten niku nggih. Akal sehat niku ilang gara-gara nesu. Ya manusiawi sampean nesu ya nesu. Cuman nggih niku wae mikir, nek iki iso mikir ya, iso mikir, wah iya, maharku ben pira kok nesu. Terus sampean wah isin dah, isin. Ngene ya. Akhire sampean dadi wis ora apa-apa, ora nek wedang ya gawe dhewe. Ora nek sego ya olah sarimi lho ngono to. Wan. Wah, sosok. Aro ejol karo Kang. Lho gayamu wis. Wis. Nggih. Ati aja nesu. Mulane dipun ngendikaken Kanjeng Nabi niku ngeten. Al-ghadabu minasyaiton. Wa syaiton khuliqat minnar. Nggih. Wa nar tutfa'u bin ma. Ngene wa idza ghadaba ahadukum falyatawaddo au fi finusatil ukhor fal yaksil. Dadi ngeten. Nesu kuwi sangka setan. Berarti sampeyan nek nesunan. Bature apa pancen sing setane. Pokoke ngene nesu niku sangka setan. Setan niku digawe sangka
Geni mung iso dipadhang kowe nganggo banyu. Mulane sampeyan nek nesu niku Kanjeng Nabi dawuh wudu. Wudu. Nek wudu ya cek nesu adusa. Ya engko pisan adus urung iso jegura men. Nek ngasih dengkelan gelas sampeyan ora nesu. Nah ya kan. Nggih ngoten niku. Lha syariate jek ngoten nggih. Sampeyan wudu utawa adusa. Lah niate adus ya ora adus tok. Nawaitul ghusla li izalatil ghadabi. Ngono. Iso apal ora? Ora apa. Nawaitul ghusla li izalatil ghadabi. Niate ingsun adus go ngilangi nesu. Ayo ayo. Iya. Terus wadan bunga-bunga ora. Melayu tok. Melayu tok. Angge, melana kadang wong mlayu nyang masjid ngoten aku ya sanksi kok. Ngopo kok tau menyang masjid ngene. Pelampiasan ya. Siji mungkin gara-gara WC-ne luwih penak timbang mahmu. Lah ya mahmu jek jumbleng kene wis. Klosetan. Nomor loro WC napa masjid niku enak AC-ne mahmu blas. Ya ora. Ya, nomor 3 gara-gara diamuk, Bu. Iya, diperenguti. Mlayu nyang masjid. Mulane nyang masjid niku ya sanksi aku kadang ngoten. Ngopo kerasan men. Iki randang mulih-mulih. Apa meneh enek pojok ya pinggir dhewe terus dikire suwi kae. Aku yakin kuwi masalahe akeh. Lah iya nek wong sugih ora ndek masalah ngoten niku Allahumma lantas jalan. Iya ora? Ora Allah mantas salam wis plencing mlayu nggih. Niku wong sugih ora ndek masalah, ora ndek utang ngoten niku plencing mlayu. Sing ngresik suwi ngoten niku mesti masalah. Padha wae kula niteni nggih teng ziarah makom niku nah. Niku sing ngresik enten kono nggugu ngaji pirang-pirang dina kok masalah akeh. Nah saya ibarat gur sekedar sampean piknik pengen ngerti apa ziarah sekadanya paling 5 menit 10 menit bare niku tahlilan rampung lah mlayu. Engko paling sing suwe nek nggon tuku jajanan iya ra. Utekmu ngene ngopi karo ngono lho. Lah sing asing nginep enek kono 3 dina wis tetep masalahe oke. Kena dititeni ya. Pas esuk mesti langsung lencing mulih. Wah, dalilku ya iso wae niki itikaf gen suwe banget ta, pinter ya. Nggih. Nyutan harus. Yes, monggo lah. Itu ya macam-macam. Dadi ngeten nggih, pertama sing ngilangne akal sehat niku godhog nesu nggih. Nomor 2 agama. Agama diilangi apa? Wa innal hasada yuzilu dina. Nomor 2 sing ngilangi agama niku hasud. Hasud niku napa? Kowe pengen nikmate wong liya niku ilang. Nggih, pengen nikmate wong liya ilang tanpa kowe kuwi ora etuk nikmat iku mau. Dadi sing penting ilang ngono wae. Iku jenenge hasud. Lah saniki hasud niku antara orang-orang Islam, padha-padha wong saleh utawa wong sing ora saleh. Padha saleh. Padha saleh to. Saiki tak teka. Wong Islam karo wong Kristen hasud-hasutan ora? Ya. Ora, wong sampean ra tau ketemu ya to. Ning kiai siji karo kiai sijine padha-padha sak kampunge hasud ora? Hasud. Lho, imam siji karo imam liyane hasud ora? Hasud. Hasud yakin. Siji ndek jamaah siji ora. Lho hasude ra ukur. Kae mondoke suwe aku. Ibaratnya kaya ora lulus, ibaratnya kaya guru otodidak atau santri muridnya oke ramu aku dunia sing patok aku. Lah ngoten niku hasud men. Nah. Pramila ngeten nggih, hasud niku menghilangkan agama itu kenapa? Wong rumangsane niku sing patut etuk rahmat kaya-kaya dheke dhewe. Padahal rahmat Gusti Allah niku jembar. Ya nyarah pangeran, arek lulusan pondok apa ora lulusan pondok, arek pinter rak pinter, nek nyang Gusti Allah dikersakne dheke niku itu amanat saka Gusti Allah bimbing agama, duwe murid, duwe pengaruh, ya nyarah pangeran. Ora usah sing putat patut aku. Ya. Nanti lho ya, sampeyan yang pinter-pinter iki. Berarti penyakit hasud niku biasa menjangkit karo wong-wong sing pinter. Nek sing bodoh-bodoh sampean ngasuti apane? Lah sampean niku sing imam kae karemu ra karemu ya ora.
Sing ngisi kae karepmu ra. Karepmu. Sementing aku butuhku teko melu sujud sujud. Berarti asline penawang bodho ya. Lah iya sampean nek bodho iku ora ndek hasud-hasutan blas. Dimami kae oke. Sing ya oke. Engko wis penting aku wis nunut ya toh. Wis angger ndudinge padha ngono to. Ya ndudinge padha sampean Allahumma lantas jalan niku mulai rampung, barbur ndak ada urusan. Makanya kadang niku ya sepenak wong bodho ya. Ya. Ngono engko swargane ya padha. Iya apa ora? Lah saiki apa imame besok mlebu swarga sampean niku sing makmum ngoten niku. Lah ya tetep ning kono to. Ya assalamualaikum Pak Di, sampean to ngono ya. Lho saya sebule swargane padha, ngerti aku bodho ae ngono. Ayo kuwace. Lho penak wong bodhone karek manut, taat, ora ngeyelan. Wis niku surgane padha. Nggih. Lah nek wong pinter siji dadak melawan rasa egois, melawan rasa hasud, melawan rasa pamer, melawan rasa riak, dengki dan lain sebagainya itu berat, Pak. Nek sampeyan iki las-los ngono wae. Mulane sampeyan agek iso to saniki Mbak napa memahami adile Gusti Allah. Gusti Allah kok ora adil aku dadekne bodho, lho penak bodho, Pak. Lah ya to ora ndek hasud, ora ndek pamer, ora ndek riak, ora ndek sombong, mergane gur karek manut atset wis rampung. Lho kurang apa ngono sampean atine gara-gara bodho atine resik. Berarti sampean resik apa slamet iso swarga gara-gara bodho. Lho piye to, Sa? Sing pinter niku dadak nata ati, gen ora pamer, gen ora hasud, gen ora sombong, gen ora kumo luhur to bisa. Abot niku, Pak. Carane ngene terus ora do gelem ngaji. Jadi mau bodho ku ape. Ya kuwace nggih. Nah, lah niku Gusti Allah niku adil. Niku dadi sing pinter ya nek pas nata atine ya kebagian rahmat ya tuk swarga. Sing bodho gara-gara dhek niku taat manut niku ya tuk swarga. Kecuali nek wis bodho ngeyel sih. Lah wis kacau. Oh, remo guys bodho ngeyel. Mulane wis bodho ya aja ngeyel ya. Wis manut sing oke ngoten. Enak banget nggih. Nggih. Ora melen niku hasud niku sing ngrusakne agama. Lah niku rata-rata menjangkit orang-orang yang Allah beri nikmat. Dengan nikmat yang dia rasakan itu merasa belum cukup. Kok aku ora kaya wong liya, ora kaya kae. Sehingga Kanjeng Nabi niku dipun dawuh dening Gusti Allah niku wala tamudu ainaika illa mamata nabihim azwajam minhum yahratal hayatid dunya linaftinahum. Kowe ora usah nglirik bondone wong liya. Ya bondone iku ora gur bondo tok. Kowe ora usah nglirik nikmate wong liya. Nek nikmate bondo ya ora usah mbok lirik bondone. Nek nikmate agama dadi kiai ya wis ora usah nglirik dadi kiyaine. Kowe nek nikmate wong dadi ustaz ya ora usah nglirik dadi ustate. Nek wong di jabatan iku ora usah nglirik jabatane. Engko ndak sampean iku malah bingung, ya. Nah kalau sudah terjangkit penyakit hasud nggih, iku bahaya, iku agamamu iso dadi ilang. Dadi tujuane, aku ngomong ngeten nggih. Wong niku ngaji niku kadang sansaya pinter ning sansaya bodho. Kudune wong ngaji niku sansaya pinter ya tetep pinter, ora kok sansaya pinter sansaya bodho. Maksudnya apa? Kowe ngaji pirang-pirang taun, masih dakik-dakik, fikih, tasawuf, apa ibarate tajwid, apa tafsir apa mbok lakoni kabeh. Ujung-ujunge kok kowe hasud karo wong liya. Dadi pinter apa dadi bodho? Bodho. Nek kowe wis pinter tenanan, wong liya untuk nikmati ya oleh rahmate Gusti Allah, aku itu semene ya rahmate Gusti Allah. Apa maneh ngasih ngomong kene? Wes pokoke kene iki ora aku ora apik. Nek ora melok jamaah ngono ora nek apik-apik babar blas. Lah sampean mengatakan bahwasanya orang baik itu hanya dengan Anda. Lah jangkauanmu sepiro? Wong kapasitasmu sepiro? Wong sak desa kene ora manut kowe kabeh lho. Iya ora. Wong paling sitok lho, loro. Wong rumasane seneng kowe kabeh ngono apa? Iya ora. Lah makanya kula sering ngomong ngeten nggih niki.
orang lain itu bisa baik walaupun tanpa Kita. kita, tanpa saya. Kalau Anda mengatakan bahwasanya orang lain itu bisa baik hanya dengan Anda atau kelompok Anda, itu namanya angkuh, egois, sombong, kok koyok-koyok pembawa kebaikan. Ya mulane ben sing ngasih kono ya ben, sing ngene kono ya ben. Bito-bito ora masalah. Ngoten nggih. Sing penting semuanya dalam ranah kebaikan. Ya ben niku wau, berarti cah ya ora lulusan apa-apa. Nek dhek niku mung otodidak tok duwe jamaah akeh dan lain sebagainya karepen wong ngono ya apik. Lah umpama sampean niku asal iso protes ngene saiki tak delok. Sampean ya umpama teng Korea kaya di Perancis. Ngoten niku sing nggawa agama niku pertama ulama apa wong bal-balan? Wong bal-balan. Ini niku teng Perancis niku lho, Perancis niku sini. Perancis ya kaya ning Korea ngene lah, iku sing gayeng voli ngono ya. Niku sing ibaratnya memperkenalkan Islam niku ulama sih utawa wong poli. Poli. Lah iya to. Wong poli niku ngajine apa kaya iku teko hikam, teko Bukhari iya ora? Nggih, teko ora? Ora. Lah ngono ya nek kono terkenal agama bisa masuk seneng gara-gara figur orang tersebut membawa Islam. Padahal ora tahu ngaji. Lho nek kersane Gus, lho ngono kae patute aku. Ya nek patut kowe rono. Lah sing anggap kowe ya sapa? Sampe nek kono itu ceramah ngono malah di rengkulangi ya ta. Makanya niku sik jenenge jadab. Segala sesuatu yang namanya hidayah niku pangeran, dudu awakmu. Mulane arep mbok hasuti. Kowe hasud karo wong liya karo nikmate wong liya, kowe seolah-olah niku mbatesi rahmate Gusti Allah sing jembar. Mulane Gusti Allah duka. Kaya-kaya rahmat niku kudu muncul saka awakmu. Kaya-kaya rahmat iku sing patut etuk kudu awakmu. Dong ya. Nah niku mulane jenenge hasad drengki niku menghancurkan agamamu dadi rusak gara-gara hasud. Mulane nek sampe wis ngaji suwe ya to sansaya ngaji kudu sansaya pinter. Ya piye? Kudu iso ngilangi rasa hasud drengki. Iku agek pinter tenanan. Nek tambah pinter tambah hasud berarti tambah pinter tambah goblok. Edeng ya. Nah. Terus sing nomor 3 wal yuzilul hayaa. Nomor 3 sing ngilangi rasa isin ya kuwi tomak. Kados niku wong niku nek tomak niku dadi isine ilang. Ngene ku wae tomak nek masalah agama kudu tak nganu kabeh wong ora ndek isin wis tuwek barang kudune mundur kok ya cek pengin apa? Begegeng mimpin wah ora ndek isin blas. Enek nggon dhuwit ya ngono, enten dhuwit wong niku nek wis tomak ora ndek isin, mbuh carane tok golek kaya apa? Ngasih umpama ibarate dilakoni ngoten nggih. Wong nyang mijil utawa nyang segara kidul ngono to. Nek kene yang Banculana ya. Ya umpama gitu ya. Ngoten niku wis ngerti tangga, wis ora apa-apa sing penting kasil ngono to. Wis ora peduli. Umpama kasarane dadi babi ngepet, tenan dadi babi ngepet ngoten niku sing penting duwe itu konangan tangga dicipiro ya ora isin. Sik penting sugih. Mulane gara-gara napa tomak. Jabatan ya padha ngono. Jabatan niku sikut kanan, sikut kiri, jatuhkan sana, jatuhkan sini, kasak kusuk sing penting aku ningkring apa ibarate tuku swara ya to. Sing penting aku jabat ora diisin babar blas nyokok kono nyokok kene. Niku gara-gara masalah wong wedok ya ngono. Ibarat nek wong ki ra duwe napa wis tomak masalah wong wedok ya apa kasarane niku wau. Ya nyokok kono nyokok kene. Wis wau. Wah ngeres ya pikiran. Ibarate apa menyang kamar ngoten niku ya konang tanggane iso ra disin babar blas. Lah niku gara-gara tomak. Nggih. Niku lah sik napa nomor 4 sing ngilangi mutiarane awake dhewe sing ngilangi amal soleh ya kuwi gibah. Gibah niku napa? Rasan-rasan. Ya ning bapak-bapak ya rasan-rasan. Sregep. Padha ae. Sregep. Oh, malah sregep. Oh, berarti wong lanang lambe wedok. Ayo kok aja gitu, kok aja. Lah ya
ngrasani niku jane ngono Pak nggih. Yo haram, tetep hukum pertama haram. Tapi niku mengke jadi hukum nggih, jadi hukum ngeten nggih. Barang niku tetep haram. Pertama ya jenenge ngrasani niku haram, tapi enek faedahe. Wah, enek faedahe. Niku hukum Allah secara alami untuk mengcover daripada semua bentuk napa kemaksiatan ataupun dosa. Coba umpama ya enek wong maksiat, enek wong zina, enek wong nyolong apa sebagainya ning desa itu ora ana sing ngrasani ngeten niku. Berarti kan enek efek jerane ora? Enten. Nah nek wong diisin kan dirasani tangga teparo kan langsung mandek to. Wah aku dadi buah bibir dirasani kok kono kene tangga-tangga saniki do napa ibarate sini saraka kabeh cah. Terus ibaratnya dhek isin. Ini izin diisin lho ya. Terus wali sing ra diisin niku wau entomak ya to. Terus wah ora bacut-bacut kena engko ndak dadi buah bibir, ndak dadi rasanan. Nah, berarti ngrasani lah gara-gara ngrasani seseorang itu berhenti dari perbuatan dosa. Bagi sing berbuat dosa mandek kuwi apik ning nek sing ngrasani ya tetep sekarang pokoke. Ya niku ngrasani tetep elek hukumnya haram ning ya nek manfaatnya sebagai efek jerah hukum pertama agar orang yang berbuat maksiat dan dosa itu berhenti kalau masih punya rasa malu. Ngoten nggih. Nah niku mulane ora usah gedhe-gedhe banget karo wong rasan. Ya, ning ya tetep dosa. Sekarangmu kowe pilih sing ngendi? Yes, ngoten nggih. Dadi itu akan menghancurkan daripada amaliyah kita. Jadi bahaya. Jadi ibaratnya kayak sampean niku kan piye-piye sing mbok rasani saudara muslim. Jadi barang siapa yang ghibah ataupun membicarakan keburukan orang muslim, saudara muslim, ibarat dia memakan daging saudaranya sendiri dengan napa? Mentah. Ya nek biyen zamane Sumanto ngono ya. Nggih. Ya semono. Kanibal. Nggih, suwun wonten mawon nggih. Sendiri iki. Wis ya. Nggih. Dereng. Kita angkas. Nggih, sama kok angkas nggih. Makodaka sayun mislul wahmi. Makoda ora nuntun ka ing sira sayun apa sesayun sesuatu misla wahmi kang madani kaya dene hayalan. Ya anal wahma negesi satemene hayalan huwa ya wahm iku as-sababu sebab fitom'i ing dalem tomak pinasi ing dalem dirine menungso. Badali kalau te mengkono kafa cukup fikobihi ing dalem eleke hayalan li anal wahma karena satemene hayalan iku alati perkara huwa kang utai alati iku asluhu utawi pokok dasare iku amrun perkara adamyun kang rupa eneng dirine anak Adam adhu kang iso ngliputi ibaratan ing ibarat tahyili saking berhias wal isbani lan milang-milang at-takdiri ing takdir utawa